سألك عبادي عني فإني قريب. Ono hadis diriwayatkan Ikrimah sangga Ikrimah an Ibni Abbas qala Ibnu Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika manutai sapane wong saleh iku sembayang man yaumal khamis ing dalam dina Kamis baina zuhri wal asri antara zuhur lan asar. Rakaat ing rong rakaat sapane wong sing gelem nglakoni sembayang sunat ana ing dina Kamis waktune antara zuhur lan asar. Pirang rakaat? Rakaataini rong rakaat wentengi mari sembahyang zuhur. Lah sing diwaca khusus mergi ana sembahyang hajat lho iki. Apa sing diwaca? Mek rong rakaat. Yaqra'u maca man fil ula dalam rakaat pertama ing Fatihatul Kitab. Wa ayat al-kursi lan ayat kursi mi'ata marping 100 ambalan tapi lumayan ya. Masih mek rong rakaat tapi ngene ya ngelu dah sampean. Rakaat pertama maca Fatihah mek sepisan gak akeh-akeh tapi ayat kursi ini ping 100 lumayan. Rakaat pertama. Rakaat kedua wa fisaniyati Fatihatul Kitab maca Fatihah sepisan. Surat apa? Wa qul huwallahu ahad mi'ata marrah ping 100 ambalan. Rakaat kedua maca Fatihah sepisan, maca qul ping 100. Rakaat pertama Fatihah sepisan, ayat kursi ping 100. Rakaat kedua Fatihah sepisan, qul ping 100. Waktune mari sembayang zuhur mek rong rakaat. Iku lah sause oparane salam, sause salam ya. Wa yusolli maca sholawat man ala Muhammadin mi'ata marat ing 100 ambalan. Mariku sampean maca sholawat ping 100 sause salam. Sembahyang hajat tuh, butuh apa sampean? Bagaimana hasilnya? Hasiate wong nek gelem mari sembayang zuhur nglakoni sembayang sunat rong rakaat. Rakaat pertama maca Fatihah kalau ayat kursi ping 100, rakaat kedua maca Fatihah sepisan qul ping 100. Mari salam maca sholawat ping 100. Atau moko paring hu ing man sapa Allah sawaba maning kaya ganjarane wong. Soma kang poso man Rajaban ing Rejeb wa Sya'ban lan ulan Ruah wa Ramadan lan ulan Ramadan wa kana ana lahu keduwe man minasab sama ganjaran mislu hajil baiti upamane haji ana ing Baitullah wa kutibalan den tulis lahu keduwe man bi adati kuliman lan saitungane kabeh wong amanah kang iman man billah marang Allah subhanahu wa tawakkalan pasrah man alai mara Allah hasanatan apane kebagusane. Tapi kabeh hubungannya dengan ayat kursi ini kan pertentangan. Ayat kursi sinar merah, kulhu sinar putih. Ayat kursi kanggo berantas kejahatan tolak belai, kulhu kanggo ngresiki ati. Lah iki kanggone sapa iki sampai Kanjeng Nabi promosi kaya ngene ganjarane gak karuan akeh. Kanggone balik maneh yaiku wong sing kepengin dadi wong apik ilang nakale. Ayat kursi ngilangno nakal, kulo nekakno kaapian. Bocah sing gak kerasan nok pondok supaya gak kerasane lunga, kerasane teko. Lho, nek mari sembahyang zuhur kongkon sembahyang sunat rong rakaat mau. Maca kullu ping maca ayat kursi ping 100, kullu ping 100, sholawat ping 1 berubahnya. Berubah asale nakal malah dadi apike. Ikulah gampangane oparane iku khasiat-khasiate
ana gunane dhewe-dhewe. Ceritane padha ya. Timbangane padha kabeh, dieman-eman dina Jumat gesik esuk ae. Saiki ganti sisine. Waman qara'ahu alfamarratin ya. Waman utahe sapane wong qara'ahe maca mandu ing bed alfamarratin ping 1000 ambalan. Fi lailatul Jumat ing dalem malam Jumat. Sopone wong nalikane malam Jumat gelem ndonga. Lantaran maca iki donga mahabbah kelas kakap iki. Wa atif qulubal alamina bi asrihim alayya wa albisni qabulan bisal mahat. Diwaca ping 1000 nalikane malam Jumat. Wa tawajjalan madhep man ila ayyah hakimin maring dindine hakim. Sama nape matuk ring Pak Gubernur, Pak Bupati, Pak Polisi, bengine sampean waca dhisik ping 1000. Sing cara Jawane supaya kabeh seneng ring sampean. Esuk-esuk baru sampean budal. Nala mongko merkoleh man minhu sanga hakim al-karomah ing kamulyan. Wal ijlal lan den gungaken wa qadha nekani hakim hajat atau ing kebutuhane man. Ngene iki aja sampe dilalekno. Kok akeh sampean besok sing apik ngarepno. Akeh wong sing kenek cah pondok tak hitung piye ana loro kenek penggede-penggede. Ngeblak. Lah kaya apa? Wis apik oleh bojo sing hebat gak mupakat, kenek gebrak iki ndelosor le bojo gembrot. Jarine waktu ngomong lali. Pirangan, iki gak ngerti nek dalune disemplok merek maca iki. Wis, mosok disindir gak ngerti. Nek sampean ape ngarepno bocah wedok calon bojo sampean. Bengi sampean maca ping 1000. Wa atif qulubal alamina bi asrihim alayya wa albisni qabulan bisal mahat. Maru sampean parani ring omahe mbek klambi ijo kaya PKB. Piye, Dik? Aku karep sampeyan gelem tah sama dadi bojoku. Wala, nggih, langsung nggih. Gak ngerti sesuk getun ya wis sing penting waktuku nggih sanalika. Ngerti aja kondo-kondo rahasia. Meneng cah itu cekak krungu jare. Lho ngene nggih kadang-kadang gak rumangsa. Moro-moro mari gek getun. Lho yo aku wis kadung iyani piye. Tapi ya biasa ya apik dadi apike. Tapi khususnya nek sampean dadi penggede-penggede besok sehubungan dengan itu iki untuk mimpin pakai donga iki carane. Supaya wong sing sampean karepno ngucap iya. Bahkan walau kana senajan ana hakim jabaran wong untang-untang zaliman kang ngani ngoyo. Senajan tahle penguasa iku ndel-ndelno muga jenderal. Biyen sapa ta? Nek Jawa Timur takokno wong kabeh, gak wedi mek Pak Said. Gak ono wani Pak Said biyen arane pimpinan Golkar Jawa Timur dipendeliki wae aja maneh manusa kebu sampe melayu sak nalika. Barek aku tekok lututnya. Kene sik bubak pondok zaman tahun 80-an 7. Pak Said teko rene. Mek aku kurang kendel gara-gara pesene Sunan Derajat ku wene ono gak njaluko. Lah aku oleh njaluk zaman niku ya dadi raja. Nah aku nek njaluk dipendeliki Sunan Derajat. Gak oleh njaluk jane. Wong ngemahi ono ae gak dikai dhuwit njaluk gak oleh. Apa yo mbo nurut mek kene. Asan koyo apa? Aku tahu nek Gedangan lho, Gedangan Kecamatan Sedayu pinggir Sekapuk. Sing mimpin arane Kasan. Lah kok isone ana kampanye Golkar wis diketoki kabeh ya.
Ya rupa kabeh. Iya ya kasan wis mati. Lho ngono ku lho. Ya dicekeli babinsa. Wah di endek digono sing digoleki mlayu omahku bareng gawane mlebu omahku. Dingono Gresik. Tahan kabeh. Jaman tahun piro iku? Mbah 80-an piro. Tak parani babinsa tak sudingi padha nduluk kabeh. Ayo colong, awas kate kapok tak lapor Pak Said kan wedi. Wah dicolong kabeh kiai-kiai dicekel. Apa ndeliki kan. Lho, kene oleh pirang-pirang daftar pegawai negeri mergo aku sing ngongkon jaman iki. Tetompo iki, oleh sak pirang-pirang. Termasuk iki dadi camat nggone pinggire wetane Kalang Cangkring. Iku sapa aku nodong dadekno anu lho. Iku oleh hasil piram sayang waktu kene disungkani diwedeni. Mbarek penggede Golkar aku dipojokno. Iku hasilnya teko apa? Wa atif qulubal alamina bi asrihim. Alayya wa albisni qabulan bisal mahat. Wis, kita ni cara Jawane ngerti sampean. Wa man utai sapane wong karo ae maca man ad-da'wata ing donga pitamamya kelan sempurnaning dakwah. Sampane wong sing maca donga iki disempurnakno ping pira sampe amaraten ping 7 ambalan. Wa karara bulan baleni man hadzal bait iki labet fi kulli marratin saben-saben sak ambalan. Sampai amaron di pitung ambalan. Wakoso dalan nejoman ayah hajane dindining kebutuhan kudiat mongko den tekane apa hajat bi inilah kalan izining Allah taala. Wis sampean donga buta apa? Ditata dongane. Pokoke sampean donga sepisan maca bet iki ping 7. Sampean donga sepisan maca bet iki ping 7. Iku carane mek ngono. Diwaca ping pira sampai ping 7, berarti 7 ping 7 49. Sing mantep kaya Gusti Allah nek ngarepe dijaluki. Urusane urusan apa? Urusan cek kasil. Bangsa urusan cek dituruti. Saman buktek nang kola iya temenan. Wis aku kasil saiki. Iku mergo bet iki. Sampeyan ape permohonan apa? Khusus ring negara apa kepengin dadi pegawai negeri. Cek ditampa. Sampeyan ndonga saben mari ndonga maca bet iki ping 7 bulan baleni sampai ping 7. Sing mantep engko lak kasil saknalika. Tapi sing ana hubungane dengan maknane lho. Hitung-hitung simpenan kanggo sampean. Kalau sampean calon kiai gak duwe senjata donga, senjata apa maneh? Gak donga sing diwaca. Wa man utahe sapane wong zakaraku zikir manhu ing hadzal bait. Fi sobahi kul yaumin dalam isu-isu ane saben-saben dino. Wa karara lan bolan baleni man ing salmahat arba'imiatin ping 400 watis an lan songo wasamani marang 80 ambalan. Wa wadho palan netepi man ala zalika ing atase mengkono zakaro mau Fataha mongko buka sapa Allah lau maring man. Baban ila wijati. Ing lawang ila wijati maring arah-arahing Allah. Sama nek kepengin dadi wong makrifat. Iso ketompo Gusti Allah. Saman wiritan
saben-saben esuk wiritan bet iki lak gampang wiritane wa atif qulubal alamina bi asrihim alayya wa albisni qabulan bisalmahat. Hanya salmahati saman bulan baleni ku asma ning Gusti Allah. Salmahat, salmahat, salmahat. Diwaca ping pira? 489. Bulan baleni engko lak lho apa sing saman tuju semua mendapatkan kemudahan. Kabeh wong bantu sampean gak ana sing ngalang-alangi. Khususnya nape gawe pondok gede, semua harus membantu sampean. Jo nganti dadi penghalang. Gampang carane wiritane tarik meraktekno, maknane wis iso sampean.